Puspakan kaya kaca, landep kaya mata dewa. Lirikan si anak dewa, wong lima pasti kegawa. Sampai aku ganteng temen si mas. Aja sakit. Siapa aja? Aku ada di studio Senok Samira. Senok Samira. ku Senok Samira. Senok Samira. Senok Samira. Selumah buminya seni ning anak dewa. Senok Samira. Saparang. Sapa? Dalam. Hah? Siapa anak? Senang Jarot. Senang Jarot. Kanggo senang Jarot. Senok Samira. Anaknya sebok elakran. Anak pesan tahu. Supir makan adiknya. Ang Sawut. Ang Sawut. Ang Sawut. Ya adik. Sawut. Ya adik. Ang Sawut. Supir Ang makan. Sawut. Ang Sarot. Sawut. Ang Sawut. Kanggo sepaang anak Safira, Senok Safira, Senok Safira, Senok Safira, Senok Safira, Senok Safira, kanggo Senok Safira, pengen bareng sekuat. Senok apa? Senok di Hong Kong, Adiki terus adiki. Adiki anak dewa. ayo Kang, Kula sampai kegoda. kanggo Senok Safira, Katon bayi ning mata. Adiki Sing Dewe Prayoga Putih, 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 Asuwun kanggo Sing Dewe Prayoga Putih, kanggo sing ana ning Hong Kong, Jalan sebelah kene kanggo sing ana ning Hong Kong, Senok Safira, Senok Safira, Senok Safira. kanggo sing ana ning Hong Kong, bokat bae mertua banget. Sebelah kene nih. Sapa Harus je? siapa aja Angga Mang Sawu. Senok isi Mang ana Sawu. Hong Kong. Mang Gawe Sawu. makan Mang bisa Sawu. no. Kami durung Siapa dipai. aja Aku sakit sakit. Kanggo nok Inggris kana Hong Kong. Senok Safira. Kanggo nok Safira. Kakang si anak dewa. Ku Bagian ini. sampai kegoda. Bosen rindu lan kangen. Ora apa-apa yo sawer mene. Sapa sayang? Bareng sekuat. Nok kita. Nok kita. Nok kita. Nok kita. Nok kita. Nok puput. Nok puput. Nok puput. Nok kita. Kanggo nok puput. Nok kita. Nok puput. Duite. Bosen Nok kita. Nok puput. Nok kita. Nok kita. Duite abangan. Nok Pemuda kita. panitia. Nok puput. Pemuda Habiskan. panitia. Nok puput. Nok puput. Pesuwun kanggo nok puput. Kanggo nok puput. Kanggo nok puput. Nok puput. Nok puput. Pesuwunnya nok sayang. Kanggo nok puput. Pasti kegawa. Kanggo nok puput. Nok inti sing nang Hong Kong. Sing anak ning Hong Kong. Bahasa apa deh? Senok ini si anak ning Hong Kong. Sehat selalu. Kanggo nok inti. Di Maedalan Sindua Prayoga Kanggo Musik. nok iti. Sindua Prayoga Musik. Sindua Nok Prayoga iti. Musik. Nok Sindua inti. Prayoga Musik. Sawer sewu. Sindua Prayoga Musik. Sindi. Ayang Sindi si anak ning Cilincing. Kanggo nok puput kesuwun. Adiki anak dewa adiki. Kanggo nok puput nok iki. Kula sampai kegoda supir makanan adiki. Bosen rindu lan kangen adiki supir makanan adiki. Pengen bareng sekuat. Ayo ang di sawer ang. Lagi diurupin Ayang aja Sindi duitnya. si anak ning Cilincing. Ayo, sapana. Nok Safira.
Safira, Nok Safira, Sesambat Nok Safira, kesuwun kanggo Nok Safira, katon bae ning mata kanggo Nok Safira, Nok iki sing ana ning Hongkong. rembus pandang kaya kaca andek kaya mata dewa lirikan si Kanggo Nok anak iki. dewa wong lima Kanggo Nok Puput. ayang sidik sanarin selincing ang sawut adiki super makan pai dalam mani adiki langkah wadon tuku alon adiki Kanggo Nok paling Puput. emak Nok iti seluma buminya seni adiki paling eman adiki Nok iti sing ana ning Hongkong. Nok iti sing ana ning Hongkong. Nok iti kesuwun. Abangane mabdi metu kini bini. kita naura basah iya ya siap jaluknya basah-basah kita naura basah ku bahaya aduh mas Isun. kita kuisin bae bakal misalnya ngadapi wong ganteng bawa rasa aku sangat pucuk rambut sampai tekang pucuk sikil nih panas tis kabeh Wong ayu. dalem kang mas Isun banget rasa tambuh pengen pitakoning batin. Kok tiba-tiba ning